Oke. Ada kodok. Ada kodok. Ada kodok. Ada kodok. Ada kodok. Aduh. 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 Iya, iya. Aduh. Aduh. Wah, umat dia hari ini. Ada kodok. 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 Cok, gara-gara gendon karo kentut iki. Gara-gara aja mampir yo ngene iki jang ngombe. Iya ibu itu. Gantuk don. Iya. Bisa, kita cek lagi. Baik apa? Ada apa teman-teman tuh? Kena bedoan aku. Lapor gue aku kayak kurang ayu, kurang mulut, kurang seksi. Yo lek ayune pancen ayu. Bodine yo lek. Tapi yo banci. Apa gue buka? Yo wis to. Wis tak delok barang apa kon pentung-pentungan apa kon surung-surungan ndas kok. Ora Mas. Wes tak boleh nih. Goleknya mesti ndak kopro, Pak. Oh, Pak. Kan sanggon-gon kalau sak jejer pelayu-ayu kalau. Goleknya ora apa-apa. Pokoke muni. Tak enteni ning kene. Ya terus mas, tak berangkat sakit tarono. Siap. Kita mau ke gunung. Oke. Jadi mabuan gue. Siap. Iya iki Mbah Mul munduk iki. Rasane arep modar iki. Wah, njaluk pentus lah ngono. Terus, mereka sudah. Tetap malah aku yo minta kondo. Lu tak ngomongnya bareng kita. Lho, Pak Mul. Pak Mul munduk terus. Pak Mul munduk terus. Munduk. Lu yakin kan? Lho, yuk, ayo. Kenceng dong Pak Mul kok mau mendem wae. Mas kan? Oh, jangan. Kira butuh Enggak mawon. Oh iya. Ini 10.000. Wah, Mbak. Oh iya. Loh, arep terus. Ini harus terus. Mbak Arite. Oh iya, Songongin mendok. Mas, Ame. Sini Mbak ya. Nggih. Nek kontone mendem wae ono kan. Ayo. Multa. Kayaknya apa tuh? Mbak.
kancane ngombe yo melu barang bakul lek. Wong ngombe yo melok barang. Wong bakul yo teko bakul ngono lho. Ora melok-melok ngombe dhewe yo gelem ae. Cuma gendon karo pentus kok kumango lho. Kowe yo gelem. Ya gelem akhirnya tuku mrang kumango sing mbone ati dhewe ngono kuwi aku kaya ngene iki kalian. Tos, nyapa mbok dhewe? Mbah mun lho sing mendem. Ya, mun takne. Ki, tekan tak anune. Oh, tak carape. Tangapan. Oh, atau yo kocok kok. Iki lho, dhewe lho. Lah aku yo mendem lho, Dos. Iki lho. Dah, teton. Tos. Kok anu di kayak banyu putih, banyu putih. Banyu putih, Dos. Banyu putih, Dos. Yuk, rumah hati-hati. Meski sampai lunga aja akeh gadangan. Tak lunga dikit. Sampeyan kelapa ning iki, Pak. Apa dek bayan? Wong sing arepe lunga iki aku kok malah dhek sing pamitan. Aku jane asline lilo lho, nduk jane lunga iki. Pak arepe golek peningkatan. Iki jane awakmu wis gede kabeh. Kurang piye neh? Beh, kok ya peningkatan badan piye to? Wis aja kowe dene agek trimo ya karepmu. Bukane ngono, Pak. Sama nek omah aku sing genti mergawe. Oh ngono. Ya yo ora jual anu ikhlasne kaya lunga. Nduk, ngono ae aja rapi ya, Nduk. Awakmu iki lho, Pak, nyapa nangis bareng lebih. Ya aku mau ikut lho. Allah, Pak. Ya wis aku mate. Ya hati-hati, Nduk. Nyapa to coba balik, Nduk. Oh, alah kasih keri, yo alah Nduk. Ya. Ya, selamat Nduk ya. Oke, Pakku. Hati-hati ya. Ya, halo. Ayo keren. Terus Pak. Jual banyu putih. oke. Ayo Mas, banyune Mas. Anu banyu niki mawon. Nggih. Percos kamu temen kan, Dos? Wis Mas ya. Nggih, Pak. Nggih. Dos, banyak lho, Dos. Wah, iki wong tenanan, Dos. Sak berapa, Don? Ayo, ayo. Nemen, Dos. Wah, wis, Jangan Don. pindah. Nemen, Dos, mendem, Dos. Kaya ngene iki. Wah, tarik dhewe ping kok. Don. Alhamdulillah ya yu, ada saka kampung halaman. Lah iya to, Nak. Kayake lagi diingi budal kok ya wis balik eneh. Lah lek sajake kurang suwi apa bali maneh? Lah iya. Bilang Pak dhewe iki budal bareng, mulih kok ya bareng. Ancen nek dhewe iki kan slomet. Slometmu kuwi solmet. Lah iya, slomet. Iya anjane nek dhewe iki solmet. Sekali soulmate, tetap soulmate. Oh, oke, Met. Kan kok Mas rencana arep ngopo ya? Wis tak rencana, aku kok omah arep dicekir. Lah ngopo insecure barang iki? Biar kuku kaki, kuku tanganku indah to yu.
Kuwi ngono jenenge manicure karo pedicure, no. Oke, Jur. Lah, kowe ning omah arep ngopo ya? Lah aku engko lho serku arepe facial, terus krimbat, terus karo smoking. Aja smoking to, Yu. Lho apa ya? Wong aku lho pengen rambutku lurus, halus dan lembut. Smoking yo. Iya, Ting. Ya wis lek ngono, aku tak balik sik ae. Ya wis, Yu. Aku tak balik ya, An. Ya wis. Oh iya, omahku kono. Iya, Dik. Iya to, Mak. Kok lali jalan nih? Oh, ya kok. Dah. See you. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, Pak. Aku mulai Pak. Pak ijannya ini gitu. Iki Mbak Ayu dihubungi yo ndak kemek. Piye iki? Betulan Pak. Pak Ton. No, kapan kowe teko? Sik pas Pak Ton. Sampeyan gak ro Pakku ya? Ya iki aku pengen golek pakmu iki. Iya, ndak omahe lo tak dodot kira kemek kancing. Lah terus nyanti yo bapakmu. Tulung golekno Pak Ton, Pakku. Ngono. Tak golek saiki yo. Aja. Lah terus Aja kesuwen maksudku. ngono ya wis, ndang tak golekane. Oke Pak Ton. Nambol. Tangi we. Kalau anakmu mulai lho. Weh, kowe kang ngisi-ngisine we. Ayo. Kayak aku mau nyapo ning kene. Ngompreng-ngompreng barang ning kene iki piye? Ayo Tangi. Ayo ndang mulai wis yo. Ki nyapo nggo ngompreng barang iki mau. Kon kerja kon golek wingi tebuk malah anu ayo. Jadi ngono lagi bakul ya lancar lho ya. Apa lho ya. Kayak aku nyapo ngene. Tebu, golek wingi tebu yang akeh. BR enek, cening enek, tebu ijo enek, malah duit akeh. Kowe lho nyapo ngomprenge nyapo. Jadi ngono lagi bakul ya mesti ya lancar ya akeh tuku ya. Duit siteng kowe. Kowe golek wingi tebu lho penak. Wis ndang ayo mulai. Nang tak. Kalau anakmu mulai goleki kowe, ayo cepet. Kowe gawa kowe. Omprenge. Wo, ora gawa ya wis. Enek. Wah, ono. Ayo cepat. Kene. Lah, kene ning ngarepe. Iku tiba engko. Ayo kene. Tak kene. Bah, padha karo kowe. Mogok ae. Wes yo. Ono ae yo. Pak, ini apa Pak Ton? Pak? Ini apa Pak Ton iki? Iki engko lek tak critakne sing asline mesti bocah iki nangis. Pak, kowe iki nyapo? Wis tuwek kok yo kakean polah lho. Masuk angin nduk iki mang nduk wis tak tambakne. Wes kene. Iki kok kekno
ombena banyu anget-angetan ngono ya. Kono golekno ning pawon kono. Ini Pak emang nyapa tuh Pak Ton. Wis tak tambakne emang masuk angin. Apa orang mangan? Ya mbuh. Aku ro ning pos kampling ngono kuwi yo enake. Tuwek akan pola. Anakku mau apa ya melok mulai? Iya Pak Ton, di tas bareng karo aku. Ya wis aku nau tak bali yo. Matur suwun nggih Pak Ton. Ya wis iki anu bapakmu iki rusono. Aku tak Nggih. goleki anakku ning omah, ya. Yo. Nggih Pak Ton, matur suwun.